Lu kucing sing mbok rumah kowe minggat. Mergo jarang ono pakanan. Wis ukuran omah apik omah make kucinge to ora. Nak kucingem sithik, kucinge minggat. Saking ra tau ono pakanan. Nah bojomu gak iku apik. Aku dikonco tak omah mono kucinge ra ono, tak opo. Nek iwak tak pangane kurang. Nah di omah aku nak akeh kucing, aku omah makmur. Rumahku kucingnya akeh Mas. Makmur. Iku Nabi Hurairah radhiyallahu anhu. Wasmuhu jenenge Abu Hurairah. Wasmuhu jenenge Abu Hurairah Pak Abdurrahman bin Sakhr. Napa jeneng paling terkenal. Tapi sebagian ulama darani jenenge iku Abdurrahman bin Sakhr. Iki satu versi sing napa. Kathah jeneng-jenenge. Kalau aja nih rapati sependapat, tapi kata ulama sing darane jenenge asline mboten Abdurrahman bin Sakhr. Tapi sing paling masyhur jenenge Abu Hurairah niku. Iku nunjukno Nabi seneng guyon. Abu Hurairah jenenge Abdurrahman bin Sakhr. Bareng dene Islam ning masjid itu kan gak duwe keluarga ya men turu ning teras masjid. Terus dolanane iku kucing. Dolanane napa? Sing ambek Nabi itu juga ya Abahirin, bapak kucing. Jadi Nabi seneng guyon. Berhubung kucingnya cilik, sebenarnya Abahirin. Bareng duduk Nabi kan terang utang Abahirin. Bapaknya apa? Bareng duduk Nabi. Kucingnya kok cilik? Cilik itu ditasir. Hirin guler mereka. Paham ya? Cara bahasa Arab nak sidik kan apa? Ditasir. Paham no? Ditasir. Akhirnya diundang apa? Abu Hurairah. Bapaknya kucing cilik. Jadi Nabi itu senang. Guyon. Wonggo kucing itu diceluk. Bapaknya apa? Lha iku jenenge Nu'aim sinten Umar. Umar itu dulure Anas, adike Anas bin Malik. Umar. Tiap Nabi dolanan ning keluargane iku pas dolanan manuk. Manuk cara mriki manuk bedat napa-napa. Nugher iku kaya manuk bedat atau manuk. Sampai cacile iku pas Nabi kapundhut iku dekne nangis. Perkarane eling tiap ketemu Nabi mesti ya Umar, mafalan lho. Cung kabare manuk ndi. Terus Nabi cek urip saya. Pokoke enggak ketemu takon. Dadi Nabi iku ya orang kau kiai saiki bertutup, kau bakas yang akhir tapi itu biasa. Kita baca cerita, mana dia juga kabarin. Terus saiki cek sugeng, nata kau kiai Samsung ngomong kadol. Potongannya di dunia lama-lama. Jadi Nabi itu relax, maksudnya buat dia relax. Jadi serana ada cilik tak kok ya Umar mafalan lupa mana ini. Abu Hurairah aman rumah kucingnya dan ya Abahirin apa? Abahirin sesuai barang bersorak kucingnya cilik diganti apa? Abu Hurairah berarti bapaknya kucing ini mereka Hurairah taswir apa? Ya relax tapi gue relax happy. Nanti Sayyidina Ali bareng tukaran dengan Sayyidah Fatimah terus golei ya Fatimah enak Ibnu Amik nak ngundang buatan bojo enak Ibnu Amik anak paman ning biyen Sayyidina Ali gue pernah paman. Bareng Sayyidah Fatimah kita orang jawab, Nabi oleh nafsirin. Hadasa fikih saya, ono masalah bedanya. Sayyidah Fatimah mandok, boleh. Lagi terus Sayyidina Ali, terus saya turu misal beduk, beduk dari wajib bid'ah berarti orang beduk. Coba temen orang beduk. Dan GGN orang yang tahu Sayyidina Ali turu misal beduk. Oh cara wajib, mau untuk urusan orang beduk ngawur. Itu sumber apa? Bid'ah orangnya nerana bedugel sebenarnya. Sare, bareng sare itu jenenge mboten enten keramik kan kata nopo. Enak piye enak. Kum ya abadur rahmat. Ya, pokoke Nabi itu seneng gawe lakop-lakop sing rileks. Napa kum ya abadur. Jadi ora diundang Ali, ora diundang Abdul Hasan, zaman itu ditinggalin. Kum ya abadur.